Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah berlindung bunyi. Siti wis tak putusno. Nah mas, kok aku ditabrak Siti mana? Jarene mak iki wis dikondokno. Yo mas, awake wis pacaran tenan yo. Gak pengen ngajak aku nandi-nandi ya mas, kayak Mbak Angel ngono ku lho diajak nandi-nandi. Bang yu kaptene ndi? Mbak Angel sih sing apik sih nang sebelah Cakman. Kok bengi bocah wis. Mas, aku ngejak Mbak Angel gak apa-apa. Iku sing ndi sih? Lho mas sing kayak cewek-cewek Korea ku lho mas, sing ayu iku lho langsing, dhuwur, seksi. Oke wis gak apa. Mas, ayo mas tak kenal Mbak Angel. Ayo. Halo mas, Mbak Angel mas. Mbak Angel. Halo, enggak, Mbak kenal lo Mbak pacarku Mbak. lu gantengnya banyak, Mbak Angel iki pacarku Mbak. orang namanya sih. Bukan Mbak Angel iki yo ngono. Kayak nggak kenal, Sampeyan wingi nandi sih tak parani kok kano. Aku malah jagongan ambek Maksum ndak main Maksum. Jarine wingi yo. Mas-masane sampean perak kabeh jarine Maksum iki. apa? Cari ini maksud mas-masanku perak. Iya, Kapan Cari. naik muni? Wingi nane pas aku Wah, ikut Jagongan tuwek. iki. Nek nih, kok iso ngarani mas-masanku perak iku lho. Wati, manis gregeten lho Mbak Wati. Hei, Tiwati. Tuwek iku gak kena jajane. Marani kono. hei, cok jagoan kon. Ayo. Mama. Apa kan? Biadab. Kan biadab. Kon nang biadab. Biadab. Awas kon ketemu maneh kono. Kapan aja nih? Biadab. Awas. Asal gurun. Awas kon lho yo. Awas kon. Apa kon iki? sumpah kau nih gini. Nyati katin ngelabrak Maksum tambah ono Nur gelut kabeh iso tak nih Mbak Wati ae wis. Kok iso? Wes to satu paranane. Jane Nur iku biadab kok anjane. Weketan aku jangan. Wis yu. Sampeyan iki tambah tukaran ambek Mbak Nur. Asline itu tukaran ambek Maksum. Kabeh gregeten. Kabeh karepku tak kerayai kabeh. Ngene iki nang isu. Nek maksud nang iki tuwek iku jangan gregeten aku jangan. Iya, kok ndak rondo plus liwat iki. Ayo selai lho. Gak sang sih rondo wis. Ayo. Lho no Mas Joko. Mas Joko. Oh iya, Dek. Sebelah Mas, ayo. Sampeyan mbek sapa, Sel? Ayo. Joki iki, opo Mas? Apa kon? Kon pek ganggu calon bojoku ah. Pantes mbek Sela, si pantes iku aku. Raimu, ayo tarung lah. Ayo, bareng. Waduh, ya opo iki kok padu, Trek. Wah, yang enak. Mas, Mas, aja gletahe. Aku Ayo, iki Kon. tetep Ayo, Kon. kamu. Ah, wes. Lho. Bayani iki sebenarnya ndi, Mbak? Iya iki. Ayo niki daripada Sela. Wah, ayo aku lah. Kasak iki. Manut aku. Ayo. Mas. Andi lilis ngene iki. Mulai mangi, suk metu, sobo sampai yamine rumole. Biasa keluyuran ambek koncone. Ndak ndare iku tambah mulai podo tambah gak karu-karuan. Kudune dicopot. Pacane kayak ngono kayak preman waduh. Nang ndi yo kira-kira arek iki. Tak mau wis mah enggak usah direken. Kalau mulai-mulai karepe dhewe lek Geten mama iki dingar. Udah tak ajar kan kok mak dimaneni. Kayak winginane mama ya disuruh. ngono ku arek iku wis jarno wis gak usah direken emang.